Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul hadiyatu wassalasun. Ote makalah kang nomor 1 lan 30. Ya 31 an Hatim Al-Asam. Saking Imam Hatim Al-Asam rahimahullahu taala annahu qala. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadroha ing kadare arbaati asya' sapa ila arbaatun kecuali wong papat minal ajnasi sing pira-pira jenise wong. Mergo fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sya. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sya utawa den ngerteni apa sya. Biditihi kelawan wali anisya. Biditihi kelawan wali anisya. Siji asyababu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadari sabab. Sapa ila syuhu wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami dikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiyatu lan sehat. Manane sehat mriki ai difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. La ya'rifu ora ngerti qadroha ing kadare afiyah sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadrul hina ing kadar kecukupan sapa ila ahlul faqri kecuali wong sing duweni fakir. Misalnya wong di beras 2 kilo itu biasa wae. Nek ora rasane ora duwe terus utang tonggo lagi kapok no. Wae kowe di tangan sikil lem ini kan sikil elek biasa wae nek diamputasi lagi kroso. Dibeli sikil elek ya penting. Malah dibodhekno barang ora bodilah anggere kena mlaku ya penting. Malah di salon barang aneh-aneh sikil elek kok to. Di salon ning anggere kena mlaku. Kowe nek pengen roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentinge nopo. Sikil-sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la ya'rifu ora ngerti qadra ing kadare sehat sapa ilal mardha kecuali sing lara jamu maridin jamae wong lara ya ilas ahli saqam kecuali wong sing duweni sifat lara. Wal hayatu te urip iku la ya'rifu ora ngerti qadra ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati. Niki sing penting kula terangno niki nggih, nggih masalah kula niku wis tak niati teng dunya nerangno tauhid. Niku kalimat niku. Sampeyan bali malih fa inna syai'a innama yu'rafu napa bididdihi napa fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi. Terus cara ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa bididdihi tatabayyanul asya'u. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, termasuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kula riyen teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Jadi cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau nggak 5 tahun fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangannya saya Ramadan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati semua di bom di Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan ya lazim, hanya lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu-ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diridani pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair Basahal. Karena biaya-biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk, ngerti kayak kita modern moh, jenengane kitab kuno. Bareng ditakok, zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lha ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dekne mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan niku jenenge geblek napa? Bareng takoki, iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu per sama dengan misalnya sekian dinar. Sak dinar itu 4,25 nopo gram. Kalau 4,52 gram, ya kira-kira isruna miskolan itu sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84, kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang, medhit berarti. Medhit. Mergo efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram, berarti kowe 64 ra wajib zakat. Konangan asli. Jadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyat, tapi tetep dadine iku medhit. Kulo rong tau debat be wong kalah, kecuali pisan debat be wong medhit. Wong mesti kalah kulo. Mergo apa ya? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medhit. Mari cepet kiamat. Sampeyan saiki tak bedheki. Ini penting kalau terangno. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekali berghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya, termasuk saya sering cerita di sini, saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al Husunul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sekarang. Kelas pinten ini? Kelas kali? Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya, orang aliyah aliyah kurikulum. Wah, padakno. Ngeten misalnya, rungokno tenan. Di antaranya komentarnya Sayyid Ramadan Al-Buti dalam Kubrol Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz. Ya. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalne angel, wong iku karek malih bae bar wajib ya. Dadi ra perlu ngapal kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan wolak-walik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud terus enggak ya wujud sitok ya qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi. Kayak itu bocah Mustafa kakean. Gak ngitungnya piye? Wujud sifat nafsiyah, terus qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh, irodah sama basor, kalam. Terus mulai natijah sifat apa? Maknawiyah berarti ya. Kan terus kudroh. Pokoknya karek bentuk masdar napa? Karek bentuk napa? Masdar kalian isim fa'il. Ndak irungokno tenan. Kowe nak tauhid teng papat kok ora mlebu swarga kok dibiji malaikat iki. Sampeyan saiki tak bedheki. Jare Said Ramadan Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh Pangeran. Tapi barokah wali aneh iku luwih muhal. Iki kula balen malih. Wali aneh iku luwih muhal. Akhirnya kita itu ngerti Pangeran. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Ramadan Al-Buti. Karena kula iku wis termasuk wong parek Pangeran. Dadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku ora usah iku ya roh Pangeran. Jadi tak anggap saiki kok piye saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu, tak angen-angen kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang orang tafsir modern, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sepuh, Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sing Mekah. Orang ke ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, apa mari kampanye. Ora usah ngono, pokoke ngono mbotenan ora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, seneng kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi ngono. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu. Garwa bojo terakhir saya sinten? Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu dikano muridé. Paham ini? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut kula nggih, buyute balik man. Lan kula tahu banyak tentang sejarah Syekh Nawawi. Kok buyut-buyut kula marisi bojone, oh. Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune, ya marisi bojone. Ora ada. Oh. Gak tahu dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan, bojone ku akeh. Ulama dhisik bojone akeh. Minimal itu papat. Tapi nek sing dirabi iso 5, iso 10. Tapi perangkatan niku papat. Lha wong Madura-Madura aku tak rabi tak takut. Rabi ping 20. Waduh. Tapi ora oleh 20 langsung kene apa? Papat, papat asal payu ana sing gelem terus. Ya agak-agak ra payu alhamdulillah. Bon kurang ana tenan. Saya Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisuluk. Saya masih ingat, beliau menghentikan tidak asalib tapi suluk. Suluk itu jama'i salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat suluk, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini, terus saya cek lagi di kitab Ihya, karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Abuti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rumah nontonan. Misalnya saya bilang, rumah mas, gue biasanya nak ilmu logika gue sak karepmu dhewe. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gak, kowe latihan cerdas, ojo latihan lugu, yo. Dene ora tau mikir, pokoke dene urip tawakal ngenteni mati, ngono tok dene. Pura-pura wali, gayane gaya wali dene. Mau mikir ku gaya wali. Mau mikir gaya napa? Ya nak wali tenan ora apa-apa, nak pancen males mikir terus piye. Nah kula ya para pangeran tapi gelem mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah, nak gak dipecah kan ya ora pecah. Ayo. Dipecah lah, nak ora lemah ya ora terpecahkan. Sebabnya apa? Lu kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Takbir. Kancane Mustafa berarti. Ngerti ya mikir bae kancane Mustafa. Ayo to wae modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Wis wis. Ya apik ngono kanggo calon wali apik. Syarate wali ora mikir. Lan jare Mbah Mun, kowe aja geman hak pengen dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke gak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Dadi wali ku iso lewat jalur bodoh. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel maksudnya sing iso dianulir, gampang anular. Ketuane ra setuju iso di PHK kan, sing wali-wali. Tapi nek wali kok jalur ilmu sudah dikutuk. Nah, pertanyaannya adalah sing penting iku jare Said Ramdan Al-Budi, sing penting kowe iku muni ana sebabe. Ngono ya, sing penting kowe iku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya iki, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, gak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya ini diciptakan oleh zat yang sebelum alam, yaitu Allah. Tapi iso wae sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sida Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaannya, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sing ora sida Allah sing sedurunge iku. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh muhal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Ya iku jenenge Allah lebih dikenali bisuluk apa? Bisyurur dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu sing wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud, daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Iku jenenge bisyurur. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa muhale daur mek tasalsul. So, wis ora usah mikir daur tasalsul malah bulet meneh. Paham ya? Jadi ضد itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget. Misale kula sakniki urip, rungokno ben aku saiki urip, iso bernafas, iso ngamuk rugen, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rugen barokah, ngurangi dosane, nambah derajate. Jajane ngurangi ganjaranku kena ngenyek kuwi. Tapi kan stokku ganjaranku akeh, ra apa-apa lah. Tak kena. Jane ngritik wong dosa, ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah, itu menurut saya cukup. Karena misalnya ganjaran mulang itu kan 100 ya, ganjaran ngenyek loro, apa dosane ngenyek loro, cek 90. Cek susuk. Jadi aku mau ono totalane lah. Mau ono. Karena aku mulang rugen ganjaran 100, ngenyek Mustafa paling siji lah, gak nganti loro. Berarti cek piro 99. Tapi nek ngenyek Mustafa langsung dosa tok, kan kowe ora mulang dene. Jadi kau jadi roh aku ora oleh gitu. Ayo rungokno ya. Iki penting ya, gue ngelatih tauhid. Ya napa nggih ngelatih napa? Tauhid. Setan itu kepinginnya wong itu gak berpikir. Sehingga terjadilah teori tobi'iyah. Tobi'iyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah, eling-eling. Rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, seks, turu, jagongan, semuanya seperti itu. Nah, ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya ono paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah loh ketemu orang ateisme, tanya saya gini, "Pak Bahak, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa. Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan?" Terus saya bilang gini, "Betul Anda ingin iman?" "Ya," katanya. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah tenan, memang ini serius ya ngaji. Ya. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah, Allah ma'rifatu. Caranya adalah بالنظر الصحيح dengan pikiran sing sehat. Nah, "Kamu betul ingin iman?" "Iya, Bapak." Terus tak tanya. "Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali?" "Oh, seneng yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya." "Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab?" "Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya." Nah, sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh kholik. Paham ya? Alam ini sudah akibat, musabab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabbibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib apa atau wujud superior atau wujud super, kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab, yaitu harus ada wujud yang superior, kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak menerangkan gitu, Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Dan itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman. Tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa? Yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sih kalau maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti nggak nyebut Allah. Nah, Islam yang mengatakan itu, coba sama cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Allah itu zat yang menciptakan. خلق الإنسان من علق. Itu nggak pernah nyebut dirinya Allah. يا أيها الناس اعبدوا ربكم. ربكم itu siapa? الذي خلقكم والذين من قبلكم. Tuhanmu itu siapa yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat saya kata Allah, nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah, kemudian sifat-sifat ini oleh Islam yang punya sifat itu dinamai. Tapi kelirunya kiai-kiai kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut مسبب الأسباب atau kausa prima atau واجب الوجود. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Ojo langsung Allah, nah langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah, itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa? Bangunan apa tahu? Makanya di Quran itu sering nyebutnya itu apa? Sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya, karena nanti sampean senajan to muridku, kalau muridnya Mbah Mun, muridnya bapak, nanti muridnya Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu tidak bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takok itu tebak-tebakan. Betul. Jadi mungkar nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. ما تقول في هذا الرجل. Jadi enggak ما تقول في هذا. Yang diajarkan Mudin itu formalitas standar, mungkin kompilasi hukum Islam atau apa. Itu sebetulnya nggak tahu saya. Kalau di Bukhari, di Muslim, malaikat mungkar nakir tanya gini, ما تقول في هذا الرجل. Bagaimana komentar kamu tentang هذا الرجل? Bukan Nabi misalnya. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan فأما المنافق، فأما المرتاب. Orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar, kata orang-orang sini dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Wah, itu diantem ya malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayat, فأما المؤمن أو الموقن, orang mukmin atau muqin, muqin itu yang keyakinannya benar, karena rawinya syak ya, biasalah dalam ilmu hadis seperti itu. فيقول هو محمد جاءنا بالبينات والهدى فآمنا به وصدقناه. Kata-kata بالبينات. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita بالبينات dengan bukti yang begitu jelas. Maknanya بينات والهدى dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblat pikiran saya, tapi saya tidak menjamin mungkar nakir meng-ACC, karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerpean ya, misalnya begini, ini saya dan saya tanggung jawab sampai ketemu Allah. Aku roh Kanjeng Nabi nak Nabi ku mergo ajaran sholat. Saya loh. Meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita, kita sudah iman. Tapi aku roh Nabi nak Nabi tenan itu gara-gara sholat. Yaitu Nabi ngendikan الصلاة عماد الدين, sholat itu cagake aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning Pangeran, dikon rukuk, dikon happy mbek Pangeran? Itu satu, الصلاة عماد الدين. Terus Nabi ku mati-matian, nah ono sahabat gak sholat jamaah. Iku jare Nabi, sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro mae wong-wong sing ora sholat apa? Jamaah, tak obongi omah. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang, perang wis kondisi paling emergen, iku tetep sholat. Bahkan Nabi saking senengnya sholat itu nak lungo, kok sholat sunat, iku أينما توجهت به راحلته, kadang madhep ngetan, madhep ngulon, sing penting iso sholat. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking mujine sundul langit, وجعلت قرة عيني في الصلاة. Aku ayem nak wis sholat. Sifat ini sifat raja apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah. Gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang ingin jadi presiden, kepinginnya ya suworo, kepingin jadi rojo, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini ndak itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat itu, paham? Dong, teman. Jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ijokno nyawane wajib ora iso ngadeg lungguh, ora iso lungguh, laya-laya, ora iso mengkas-menggis lah sholat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi, ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Tuhan dan apa. Saya pikiran kula sederhana, orang mungkin wong di pikiran ngono kok gak nabi ku gak apa Einstein punya pikiran gitu. Isaac Newton misalnya, atau tokoh dunia Aristoteles, Plato, meskipun iso udah menemukan benda ini relatif. Ya mesti ya relatif. Misalnya manuk doro, ya rungokno ya, misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, itu kan cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas itu manuk apa bidu atau manuk apa elang. Mergo elang iso mangan derkuku. Iya jare derkuku elang itu ganas. Tapi jare ular tetap derkuku bel apa? Ora iku sing manuk-manuk lemah iku. Empret yo ganas, wong gedene korban. Iya ta ora? Lho lah iya, itu kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus itu ora ganas dibanding macan. Tapi jare kuman-kuman uler-uler sing urip ning turi yo ganas wedhus perkara pangan sak. Ya santung-untung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono iku aku ya iso maksudnya aku. Tapi Nabi ku unik, idene iku salat. Terus Pangeran iku butuh saksi. Ben dadi saksine Nabi ku bahkan orientasi salat iku bojo. Mulane jare kula kudu utang jasa Ibnu Hajar Asqalani. Kenapa Nabi bojone akeh? Wong paling cangkem elek iku wong wedok. Lha iku bojone Nabi ku pirang-pirang, kudune kan mangkel. Wong jenenge ana marwah akeh kudune mangkel. Tapi harus ditakoki kenangane wek Nabi ku ya salat. Jare Aisyah, di bojo gandeng Nabi ku ya repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentang ngono ya tetep tinggal salat. Bojomu di kenangan kowe ngono to ora? Artine Nabi ku gak main salat, bojone sing dimaru wae ditakoki wong kenangane yo salat. Jare Aisyah, aku wis terlentang. Bahkan كنت بين يديه كالجنازة. Nabi pas sholat aku ning ngarepe kok Aisyah wayu berarti yo. Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe gitu. Nah usah mbok terusno sebabe apa kowe roh. Elek judes, elek melarat terus mbok ngono. Iku jare Aisyah, aku terlentang kok jenazah. Nak Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak sholat suwi. Engko nak aku keturun, engko nak ndekne ape sujud, فغمزني بيدي. Terus aku didudul, terus sikilku tak ingker. Terus Nabi punya ruang apa? Sujud. Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di balai yang dipakai tidur. Orang kok saiki gaya-gaya nang nggon sholat tapi ora digo sholat, paham ya? Nabi ku masyhur sholatnya ning nggon kasur sing digo turu. Ngono kasure ora pokoke nggon iku apa. Jadi ora gaya-gaya nang saiki kan gak wong sugih ono ruang apa? Sholat nganti ono sawange ya Allah. Engkek tok tapi ora tau. Nabi wis sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Sholat. Kayak kenangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirokno salate Nabi. Ummu Aiman itu tanggane Nabi duwe anak dadi cadal rupane Anas. Dolan ning gone Anas iku yo bareng dolan bar disugoi, "Ndi cung kowe tak kei hadiah." "Napa ya Rasulullah?" "أي موضع تحب أن أصلي فيه, di panggonan sing kowe seneng aku salat niku." "Niki ya Rasulullah," jare Anas kenangane, "Aku duwe kloso sing wis rada elek, tak lapi sithik terus Nabi salat di situ." Jadi kayak apa? Gue iku gak mungkin wong kok duwe ide salat. Iku nak gak Nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya direncana, nak gue jawab mungkar nakir. Hak sing kau pikiran dhewe bukti nak Muhammad ku nabi kok di antarane. Makanya gue ngerepek ya oleh ya ora pokok ini. Cuma saya tidak tahu apa mungkar nakir menerima kerpekan mau. Jadi lah untungnya modern-modern mau nerangno tes-tesane mau lima mau apa من ربك terus من نبيك di kan bangun di kan tes-tesane modern piro kowe sing mudin piro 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 من ربك terus. Wa man nabiyuka? Dinuka? Praduga usul terus kitab terus ikhwan. Bapak rata kono bapak. Bapak ditakokno. Ibrahim bapakmu ora kanggo ngono. Cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim. Lah sing anak kiai tenang wae. Sampeyan kon zaman abuka kon jawab Ibrahim. Aman nasab bapakmu ora kanggo kabeh sampeyan Gus kabeh pokoke sampeyan. Sampeyan kan jawab abuka kan Ibrahim. Malaikat itu lugu ora. Wah bodoh ini ora anake. Kowe anake Parmen ngono aneh-aneh. Nah ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, nah terus ini begitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kapundhut, ketika mau Nabi kapundhut sudah susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. Fastana rawajjuh wa surra wajjuh. Nabi bareng nggak sholat berdua sholat, semua nangis pol. Ternyata aku sukses jadi Nabi, wong do sholat. Semua nangis pol. Padahal beliau sakit. Sudah usiba rasul, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimasuk, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung aku gandeng ben iso sholat," terus dipapa. Dipapa itu Sayyidina Ali bin Fadl. Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bin rajulaini dipapa Fadl sinten? Ali. Terus kemudian ikut sholat. Ikut jamaah masyhur. Terus akhirnya Abu Bakar mundur, kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bunganya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang era saiki. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Ini dengerin betul ya, Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwen kayak mikir orang waras ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh trimo urusan dunia ya ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu, Pak. Paham ya? Mulane ana kontestasi imam, paham? Tapi gak tapi kus akal-akalan zaman modern itu akal-akalan ini cerita. Mulane tak koi iku zaman sahabat terus kiasno. Tetapi sampean pernah dengar toh ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno dipimpin Abu Bakar. Ya sudah khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, sumben jong kowe nek ning mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku sholat, terus sholat Allah liyane gampang. Lagi-lagi sholat yang dipuji. Tapi sekarang orang Islam modern itu koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal itu sing ndi ora roh. Supaya ke tengah. Berarti koyo pemain bal, jadi rumus-rumusnya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye malaikat Mikael ora kepen ngreseki ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge berjuwis. Nak wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM senengane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah urip rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi kakean sing ngene iki, paham ya. Sing salat mapan nggo mobil dianggap berjuwis, anti sosial. Sing ra salat terus Allah ngukum melarat tetep dibela-bela mergo napa Marji. Ngene kejugeman melok ngono niku iku wong Islam. Ojo geman. Iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Dia dhuwit sithik dienggo narkoba, dia dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok. Terus melarat. Bareng melarat, berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Tapi takoki pangeran itu piye? Iku tak hukum malah mbok bela gitu piye. Lah saiki akeh ora percaya takok aku. Sapa wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo apa sing dolim apa masa lalune? Wong merantau sing ning dalan-dalan rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin, tukaran mbek Pakde Pali terus mutung anti silatur rahim minggat. Minggat sing penting ra weruh dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi, paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur rahim. Wong lungane wae niate ngaduhi dulur. Iku jenenge apa qatur? Terus dihukum mbek pangeran merantau kangelan. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Tuh bila-bila nih. Mereka kowe mau dikoidah marginal mbek berjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu mantel kiai, jadi kiai dianggap koyok bos berjuis. Santri yang kerja ngurumat apa kebon, kiai ini tengok-tengok ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai koyo ketua geng. Mergo kiai ini ning omah tengok-tengok mulang, engko santrine ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Nah, makanya antarane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku belok kaum apa? Melarat. Mergo melarat ku kangelan. Akhirnya gerakan sama rata sama rasa. Itu korban pertama PK. Mergo dekne ora ro ibadah. Dadi wong sing diparingi jembar kaya kula ini kan mulang. Terus rukin salam template. Dianggap kok ketua preman terus setoran ngono. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo kayak agak arek kiai, aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa mattaqillah Allahu makhraja. Mesti ora ana wong takwa ora diurusi pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupak ya pangeran. Umum yang kaji kulo yo kaji. Umum yang payu rabi yo rabi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan. Cuma yo. Pokoke gampang kabeh cara gelem. Cuma iki kan jaga toleransi. Sampai wong ora payu-payu iku dadi. Saya itu pernah gitu ngisi seminar di Madura, di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya, termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, wah kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Yang pemandunya itu bilang gitu. Waduh, aku ngaku kesuwen dari Kiai Jawa Tengah, kesuwen ratau roh ngono-ngono itu. Jadi saya kaget tuh, masa gitu ya? Dan itu ada pendereknya lagi, pengiringnya. Tak tanya apa betul gitu? Oh iya betul, betul, betul sekali. Wah. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya, coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera. Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot ukur di bawah? Oh namanya agak ketinggian Pak. Makanya guyonannya, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadu orang. Tapi di sana juga gitu guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya gue, iya. Memang Madura cerdas-cerdas. Jadi wong sing ra iso bayangno iku. Berpikir wis beda memang. Nah, perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia juga. Kayak di Thailand. Nah ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih? Ya, karena memang sepuh Banjar, ya, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsyad, siapa? Syekh Arsyad bin Abdi Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten itu masih ngaji sama Syekh Arsyad bin Abdi Somad, teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustadz Zaini itu. Enggak, ke kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa, enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil nggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa ini? Jadi sudah hidup di Bangil itu memang tetap pakai bahasa Banjar. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi koyo iya, kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. Gus, saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia. Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Jadi wah mati dong. Saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Biasanya youtuber itu. Gus, tolong kalau ngaji pakai bahasa Indonesia, ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Ini cerita ya. Jadi saya mohon sekali ya, jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari didnya. Cari apa? Didnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, ya itu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita luwih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Lha iku jenenge did. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gendeng bareng. Barang ra ono kok wujudno barang sing ono. Oke, milih gendeng apa waras? Waras. Makanya agama ini liqaumi ya'qilun, bagi wong sing waras. Nah, nanti terserah kamu. Nanti mau karena kita Fatihah ya, apa menerima logika kerpean? Nah, kalau menerima aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya ra fasih. Cek baleni neh. Pomone kono wis nggawa godo. Oh. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan kula. Sak kepala sekolah sak kru. Gara-gara itu kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum mboten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umume jumhurul guru ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Wong ujiane mau kan akhirnya dibocor kiai iki barang donya kok. Kurang ajar, kurang ajar. Nak ra percaya takono Gus Balu. Piye gitu. Wah, itu sosokan itu. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiai-kiai ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Modin, paham ya? Akhirnya takok, sowan kula. Kula pas ning gerdu ya, gerdu pondok ning kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ora iso dibocor. Aku ya terus mending ngene. Iya, nak ujian bukan nakir iso dibocor ya, tapi ujian nasional iki ora ujian bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh kuwi ono niku. Aku ya ora tau bayangno ana wong diutek ngono kuwi ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah nek percaya takono Gus Ba. Takokan pertama ngene, apa ujian mau karena nakir takok apa Gus ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho dibocor tenan. Wah, pateno wong. Repot. Repot-repot. Ya tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional, kula tetep sepakat dong ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir iku legal, kan wis pokoke oleh mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Mudin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul maujudat, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok lah, pokoknya sementing iso. Ya. Makanya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Lho, Nabi orang Nabi piye to, Mus? Wes, contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti gitu ben anak putu kula kiat sholat ki sukani dhuwit. Piye menungso? Kuate sholat tuh nak duwe dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti, anak putu kei dhuwit sing akeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak, yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti, anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menuso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu, sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa? Ya as-sholat, as-sholat. Umati, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Loh, itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti itu. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh kayak gitu. Nah makanya tapi zaman akhir ya, tes-tesan sholat terus jadi karu-karuan. Oh itu kias ma'al farik gitu. Cara ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi ra karu-karuan. Nah, tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus muatem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak privat gak nuruhin pek pek pek. Ono laporan perbankan ono komane bulat. Kan dia nanti matematika, pokoknya laporan kok ono koma bulat bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Anjen santri wis biasa, misalnya badi 900, 1000. Mbok badi 1200 ya, 1000 umur pokoke bangsa koma wis apa ya. Angel bulet. Serepot. Mun kula terusno. Qala syair Abu Nuwas. Dawuh sapa syair rupane Abu Nuwas itu minun iklan domenun wal bil wawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Nah, wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Aratu Thalibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, padahal Sato dadi Seto. Repot. Lah iya Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro barang bukan. Nah iya, wong Yogyo iku ben ro syahadat itu diwarai Sunan Kalijaga syahadat. Menculot dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge ora usah kaget, paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh jeneng. Syahadaten dadi sekatan wis. Maulid jadi muludan. Ya, tapi ya apik ijek ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Dari Semar ku Samir nak apa? Cita iku Togok ya. Togok ku Togo terus apa? Sing cita sing apik so. Petruk yo. Petruk lho udah iso ngono. Berarti kene Nusantara tenan. Jadi sampean firqah iku 73, ketambahan 1, 74. Islam no. Tapi mesti ora trimo ndak, ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi wis ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut itu. Gus, apa ada setuju Islam Nusantara? Setuju wae. Ini kan berarti ada idealis aku uni buku apa aku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra penting. Bener-bener pangeran maklumi to ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Ya maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya ben Indonesia no. Bener-bener. Bidominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kana ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa apa bananen duweni driji-driji tanu sani kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Pokoke cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas, ayat tata harokani tegese obah terus ala ati yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bahri Tawil. Dzunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsar. Dzunubi uta pira-pira dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dzunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi uta rahmate pangeran ingsun min dunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsaul luwih jembar. Dosaku nggih kula lakoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi solihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula ora tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai sak temne ingsun fi rahmatillahi fi rahmati Allah iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah iku mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Buat Allah iku Allah Allah maulayatuh bendoro ingsun. Allati kang wa kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoknya kakean wong rabi itu kok buka musim nopo. Dina iku orang telu, sing terkait kula telu. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakadno, ana sing kon ndongakno, mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot iku rabi iso bareng-bareng kemarin kiai ini padha dadi oleh nggih tanggal iku. Dina iku tak cara tak tekani gen ono 7 gitu, sing kawasanku tok. Tak takoki lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawa nek kan. Padha wae. Iya, Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mulaya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa inni lan satemene ingsun lahu maring Allah wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya aku mongko lamun ana apa ghufrana sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa in takun lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mongko te apa ana ingsun ku asna iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga tidak karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawase-lawas. Ya jarimu kowe mlebu swarga mergo ngamalmu. Nak mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase iku rahmatku, nak ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun, wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, "Nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan." Jare Pangeran, "Wis kliwat gak itu." Nah, ini makanya kan kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ngono muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nak ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya? Maksudnya ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud sholat, itu bukti ikrar nak Allah iku Pangeran. Paham ya? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah, karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saya kita bedai. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10 ribu. Ada gak hubungannya uang 10 ribu sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah, kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki, memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga, itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita takok ini, Mus. 2 tambah 1 2, nak jawab 4, Mus, tetep ra tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang ra entuk popo. Lha iku stres orang. Enggak jawab, stres terus. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. إن لم أكن أخلق، لو لم أخلق, kula apal hadis. لو لم أخلق جنة ولا نارا، ألم أكن أهلا أن أطاع. Jadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. لو لم أكن, umpama ora ana sapa ingsun, لو لم أخلق, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah Pangeran iku mergo demi mlebu. Mulane Pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku, kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat Malik tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat Malik. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedheki, Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiahi swarga, cek ora, tetap Allah itu Pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku." Kok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara Pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. Cung, kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoknya dikongkon nurut se. Lagi وادخلي جنتي. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose aja hitung-hitungan. Misalnya Ruhin ini nganggep aku sekian ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, Ruhin ini Jakarta iki tiket iki. Apa piro, Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allah لا شريك له. Allah ora nrimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu, ubudiyah. Mulane فادخلي في عبادي. Lha iku maca Quran tenan. Lagi وادخلي جنتي. Lah iku ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel, ya Allah, ya Allah, muga waras. Mulane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi. Sekali saya nerima sowanan, nanti yang sowan itu nggak ketemu aku gak nyaman. Aku mau ngaji ora ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu nggak karena ilmu, demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni. Wong happy raine ganteng ceria, tamoni Mustafa sumpah kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas kowe ngaji ikhlas, sumpah kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al Farisi ngono, Salman Al Farisi bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman, "Cung kok cung syukurane nang swarga. In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim." Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran cung kowe tak undang. Ya enak lah gratis urus swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang, yakin tak undang. Tapi nak ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asih ra ketemu. Ini kapan-kapan syukuran, Rugen usul, mana khatam jalan nyembelih sapi jadi Rugen. Ini kan. Tapi dia sing kon masak. Kon masak wong ra doyan kabeh terus dikakno dene. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dzati iku hak. Napa qala fal haqqu wal haqqa aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan, kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu 2. Cukup mendingan 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara pokoke popo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeranem." Lah cek inopo Gusti? Ya ora tak kei popo, ora usah Gusti. Atuk nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi ojo geman, milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis baya imaman la yubayihu illa lidun ya mbiat imam ya faktore materi. Sok mben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Mana Indonesia jadi kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi ilang. Milih RT, milih ketua opo wae duit. Saya karek milih ulama sing rung duwe, mulane ora usah diterusno, paham. Mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, nerangne enak cek payu. Sampe nak kompetisine dhuwit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampean barokatul ardi ku sak. Nah saiki ora somben nabi, ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya wis saiki ku keadaane wis ngono, engko cek waca somben nang rasa iki. Somben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa wis dhisik-dhisik. Wis suwi apa. Wis suwi saya. Bocah ora waras. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Man desapane wong arep ngarepno sapa man ala yufiko. Niki diwaca dungane Kanjeng Nabi. Man desapane wong arep ngarepno sapa man ala yukifa. Ing yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Walayan sura lan ora gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufal yat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fi duburi kulli sholatin ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa wa tahada doa iku ngene. Allahumma dawani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luwih ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan ausaul luwih jembar mindam titimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam aku namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugha ing yen to nyampe ingsun. Ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antablugha yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat Engkau, maka rahmat Engkau tetap layak mendapatkan saya. Itu nyata, kula ngrasakno. Ane kula suwun nggih, sing seneng kula ndonga ya aja sering-sering banget. Imane dijogo. Donga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Entuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Entuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minallah. Saiki sampean tak bedheki, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umumnya cah cilik kan ya dolanan nekeran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham ya napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal Pangeran, yo ora donga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, ya kudu duwe dhuwit, duwe bojo neriman, kudu duwe tangga sing apikan, cek kakean cangkeme. Wong zaman rung roh apa ya wis iso. Seneng ngono, seneng iku peparinge Allah. Paham ya? Saiki ana wong, nyuwun sewu, misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun, pertama entuk rezeki iku mergo diboking regane 1 juta. Hari kedua dibokingnya regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan ko ndi? Lah kenane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kowe jogeman dadi PNS dadi tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin, mboten kan ngono iku wau. Zaman urung dagang ya tau seneng. Zaman rung PNS ya tau seneng. Zaman rung dadi mubalig ya tau. Lho, bareng wis dadi mubalig larise pedak mulut, terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan? Rahmate Allah zaman kita urung jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten, kula nyuwun sewu, ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya wis seneng. Aku zaman ngontrak melarat tuh ya wis seneng. Mergo aku wis sampai Pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar, ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Buka brutu ngaji mbok paham ora ya ora ero. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kurang ajar, santri Sarang tapi kanca kula. Gus, jenengan mbek kula ganjarane kathah kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek. Nek sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono juga. Lah kok ape bantah ra iso, pancen teke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho, Gus, ora sing entuk. Wah. Sembrono jadi. Ya rada kalih kok riyen riyen zaman kula teng Sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Orang dadi kiai, ya, wah, kula pancet ya Gus kalah mbek jenengan jare cangkem wae. Dene ku rada kurang ajar dadi kiai, kurang ajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak Yai, jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih, ki nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Jadi dosaku wis ilang, mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Gue aku kuat nih, Pak. Man saiki pancet sowan. Ora karu-karuan. Kula rate itu, dadi dene alasane ngono. Dene nyen jarak. Aku pancen ra kepengin entuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi nyen jarak dene ora entuk ilmu jare jarak ben. Lah apa kowe madhep ngono? Dadi golek terus ora perlu apa? Kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ora ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ra iku le dul dul. Hadisku malah al ulama waratsatul anbiya. Lho piye Gus kok adu hadis? Lah kowe ngadu. Kula baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu, bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu kayak la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng duitku akeh, karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau terima diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng terima untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kok mudine seneng perkara mapan, itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA. Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis ana ora karuan. Mergo selisih dhuwit 2.000. Ke latihan dadi kiai, bojomu ngamuk terus, salami template tonggo 20.000 seneng ora karuan. Bareng dadi mubalig kena narip. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan sebenarnya. Kelakuan ngono. Oh, tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Anu kelakuan. Lu saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, "Pak, kalau setelah saya di Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini." Sampai anak saya yang paling kecil. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi emang tak tradisikan seperti itu. Aku rohku anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan seneng aku nangis. Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iku iso guyu lan maringi kowe iso. Cah cilik-cilik dolanan udan-udanan seneng. Puluhan tahun mereka seneng hal-hal yang kecil dan Allah mampu memenes anak yang melarat-melarat ya seneng dolanan. Lali nak wong tuane melarat. Bocah ABG wengke era karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pangeran memenet senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng mubalig kondang. Syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi. Syaratnya seneng dadi wali sing suwanane akeh. Kuwi apa-apaan. Seneng ora usah syarat, pokoknya anggere pangeran ngrasakno rahmat iku seneng wa anna wa athaka wa abga. Lan kula mboten nate wah kampungan buang. Kulo nak mlebu swarga tak protes dong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat malik, mau tak kon nyurtir sing mentale ngono. Kampungan banget coba ya tadi. Ana wong nyuwun sewu lho, misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil ngonte terus muni. Nak aku ra dadi lonte mangan opo? Lah 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia ada makan? Paham ya? Apa dia ada senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa tidak pernah punya uang, apa tidak pernah senang? Kan juga pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalig apa tidak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa tidak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa tidak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman ini yo melarat ya seneng ae. Urip pangeran damai ora ono sing ganggu. Ya seneng ae. Saiki ya seneng mergo ketan ono ya seneng ae lah wis seneng rame-rame napa. Lah iya latih urip iku fadkhuli fi ibadi. Lah mulane kesupen mati ya ngono. Gusti, ketika saya hidup, iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Wis saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, nggak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu, tahu-tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nak seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun, zaman urip kula ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nak annaka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan, iku fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Wong saiki ora logika. Menurut logika, logika mbahmu. Ya tobat yo. Ya tobat yo. Nggih, nggih wis pokoke ngono. Tapi wis keren, ini jawab nggih wis keren. Ya, semoga jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya, aku mau. Misalnya kepengen seneng, nak cara pikirane wong ngenteni di dhuwit, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mubalig kondang, ora usah ngono. Nak kowe kepengen seneng, Allah duwe cara carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah duwe sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka. Wa annahu lan satemene Allah iku adhaka. Wa ya Allah iku adhaka zat sing maringi guyu wa abka lan sing maringi nah. Mergo li anna akron saat temen rahmat Allah taala wasi'atun jembari apa rahmat kula ini saben-saben perkara ya arhamar rahimin.